Oh, no, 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 Pagi sayang. Pagi Sarapan. sarapan sik aku ya ini rung kolu. Tapi ki sarapan apa toh? Ini jenenge pisang goreng iki yang. Aku iki sarapane ra sego ya ora marem. Pisang goreng itu enak. Iya sik enak gedangku. Yang bersedih dan yang gembira. Tuh, sampeyan tuh. Oh ya ini tak sang-sang, tak rungok-rungokne kok wis uwayem meno ajake. Halah wis regep kok, Bu. Dengar, entas neni bosmu ye. Iya, Bu, iki tas sowoneni bosku aku. Perkara awakmu mulih ra nggawa suket kuwi. Loh, sampean kok tau witis men to, Bu? Anu aku akhir-akhir iki sinau ilmu dukun. Hah? Lek ngono, aku golekno jodoh to, Bu. Sing kuwi wong aku dhewe ya urung oleh. Kowe iki kan pirang-pirang wulan ora kirim duit. Mbok kira aku karo anakmu ki samangan watu ngono apa piye? Hah? Jawab. Ketua Delegasi Parlemen Inggris Patrick Nicol Diseneni matane malah plorak-plorok.